kalih istirahat kita sekedhik ngaji babagan akikah. Akikah niku sampun sumerep sedanten terkait hukumipun adalah hukum sunnah. Sunnah sing muakkadah. Jadi sunnah sing memang dianjuraken. Tapi lek zaman Kanjeng Nabi nika sing diakikah niku tasik bayi. Paling boten umur 7 dina. Lah dalu niki sing diakikahi umur niki napa tasik sunah? Perkara kan ngoten gitu. Gitu. Iki soalnya sing diakikahi iki wis golek dhuwit dhewe. Iki apa jek sunah? Niki khilaf nggih. Khilaf niku wonten sing mungel wis ora sunah meneh. Wis gugur ke sunah aneh. Tapi nek awake dhewe iki nderek Imam Syafi'i, nggih sing didereki awake dhewe tata carane wudu, tata carane salat, lan lintu-lintu ibadah sing saben dina awake lampahi, nek nderek Imam Syafi'i tesik dihukumi sunnah. Ya tesik sunnah muakkadah. Cuma kewajibane wong tuwek kuwi sampun gugur. Nggih, keranten apa? Akikah niku kan kudune sing ngakikahi tiyang sepuh. Berhubung riyen zaman alitane Mas Agus ki mungkin tiyang sepahe ketepaan duweke dereng ngempal, urung siap, urung kober, akhire mboten diakikahi. Sakniki alhamdulillah gitu. Laundrine lancar, ayame lancar, usahane lancar, iso ngumpul duit. Akhire iso tuku wedhus damel pripun apa tasik bareng? Tasik bareng lek nderek pendapatipun Imam Syafi'i. Berarti tasik sunah, tasik sunah. Apa ya kudu dicukur rambute? Monggo. Oleh. Lho. Nyukur rambut ora gugur nalika bayi tok. Tapi rambutnya sing genah lho nggih. Saiki saiki rambutnya wis akeh. Bisa dhuwur, Gus. Bisa dhuwur, Gus. Lho ngono. Tetep hukumipun sunah. Wis aja mbok kucek engko wis sampean wis diundang digawe panganan enak malah mbok kucek Mas Agus engko berat. Wis ora diundang ngrene maneh. Nggih. Pokoke intine ngeten Bapak-bapak ingkang kula hormati, awake dhewe iki semakin kathah nderek sunah Kanjeng Nabi. Insyaallah akeh slamete. Kula balani malih. Semakin kathah sunah sing kita nderek Kanjeng Nabi. Iku insyaallah kathah slamete. Lho, keranten apa? Terkadang hal sepele lah awake dhewe niki, ora perlu modal. Gitu. Nganggo sandal niku lho. Sikil tengen sik apa kiwa sik? Iya pas eling. Lho, sak keneke. Lho gitu. Lho, padahal iku nggih sunah Kanjeng Nabi napa? Ngagem sesuatu ndamel sesuatu sing tengen riyin. Lho, terkadang awake dhewe niki klendren. Lho ngoten nggih. Durung dongane. Oh tak delok sampean mangan semangka cetam. Gedang ya entek bola-balik niku ya mbuh ndonga mbuh ora ya ora. Lho ngono. Iki durung kok lek satene metu. Ro sate weteng luwe kemecer langsung ngelep. Wes. Hal-hal kecil sing sifate sunah ngaten niku terkadang awake dhewe niki ya lali. Lho ngono. Lho ngoten nggih. Lah muga-muga dalu niki ya barokahipun nderek sunah. Sing sunah niku modal besar. Nggih menika nyembelih napa? Mendo. Gitu. Awake dhewe ya belajar nglakoni sunah sing cilik. Ape turu ndonga lho. Kanjeng Nabi niku masyaallah nek jenengan buku tumbas buku donga-donga ngoten niku lho. Iku lek didelok mulai Kanjeng Nabi ajenge sare, gitu.
ngantek wungu ajenge sare melih. Iku isine donga tok. Nggih napa mboten? Jenengan ajeng tilem nggih donga? Ora percaya kok sandinge HP kok. Lengen. Sandinge HP nyewekrol ngantuk HP-ne ceblok turu. Dablasen. Ya saiki jarah wong ndonga niku. Soale sing ngomong ya pengalamane kadang ya ngono. Kira-kira kan lek kula ngono jenengan kira-kira ya padha ae kan ngono. Lha ngoten iki. Dadase monggo kita niki ndereki napa sunah-sunahipun Kanjeng Nabi punapa kemawon. Lha ngoten nggih. Luwe-luwe lah manfaatipun akikah ngoten iki napa? Manfaate ageng sanget. Ageng sanget. Salah setunggale awake dhewe sumben iku diparingi wenang kali Gusti Allah saged paring syafaat tenggene tiyang sepuh. Lho nggih, saged nulungi wong tuane awake dhewe. Jadi istilah tiyang Jawa ngene kan apa? Mendem mikul dhuwur mendem jero. Niku saged dipun ayahi, saged dilampahi donya lan akhiratipun. Lho ngoten. Nggih. Dadose niku asline nggih awake dhewe iki nglakoni sae. Niku rentet sak mendhuwur entuk barokah, sak nderet ngisor entuk barokah. Ngoten. Misalkan kula. Niki ndidelah kula iki ndablek misalnya. Misalkan kowe ndablek kowe jan ora genah lah misalnya. Niku sak mendhuwur ya angsal kesababan eleke. Contone sing paling gampang. Iki kok bocah celelek iki anake sapa to? Lho, siji wis ketemu to? Ah, putune sapa? Oh, ancene buyute kae ya mesti nurun. Lah, padahal buyut wis ora enek. Lho ku sak mendhuwur kena. Lho ngono. Sak mengisor sampeyan ya kena. Wah, misalkan kula iki wis purna. Sing metu bejudul putu kula. Oh, ancene mbake dhisik kaya ngono. Lho, ngono kuwi gak trima kelaku teng donya tok, teng akhirat nggih sama. Dalam tanda kutip nopo, lek awake dhewe kepengin duwe keluarga sing apik, cikal bakal teko awake dhewe dhewe. Nggih, teko awake dhewe. Mboten saged awake mleter teng yoga misale. Le sing ndablek men ayahmu, awakmu aja ndablek. Ora iso. Panggah melok ndablek. Soale mau contone genah. Lho ngoten. Lah kok misalnya kepengin apik ya awake dhewe melok nyontohi ya. Lho ngoten lho. Nggih. Lho, niku secara otomatis niku ora kena ora. Contohnya kecil lah misalkan. Kula niki kan rokokan to. Kula niki rokokan. Gada yoga alah sunat kira-kira ya rong garing. Ngono. Ngono kuwi lho. Wis delik-delik. Ya apa ora? Lho, temenan niku. Ngatek kula niku nggumun nggih. Kula niki teng lek teng sekolah niku kan rokokan ora oleh. Nggih lho. Krone sekolah wong gurune nek rokokan terus piye wong rokok asline ya gak elek asline. Tapi lek sing ngalami kok durung wayahe diarani akhire kula niki ngrokok nek jeding. Nggih. Ngumpet golek nggon. Lah piye Mas? Bar mangan MBG terus rondo anu ngono pedesen kan ya pengen ngumpet nek jeding. Dilalah kersane ngalah lho anak kula dhewe. Dramben, melok ekstra dramben. Urunan karo koncone tuku rokok. Lah apese meneh? Wong koncone kan padha wedine to. Anakku sing rondok kendel. Akhire apa? Rokokmu dititipno ning jero tase anak kula. Suatu saat ono razia. Guru-gurune, wis iki suwi genek razia murid kelas 6B dhisikno. Dilalah pas kecekel lho anakku lho. Lho. Lah anake Pak Takin kok gowo rokok. Ya Allah. Estu niku. Ya Allah. Lho.
Ngoten niku kula tangkel diwangsul niku. Le, ayah gak muring-muring sampean rokoke gak marah. Wong sampeyan wis dimarahi gurune engko lek tak marahi sampean tambah tambah don aku ngono. Sampean gak tak marahi. Cuma ayah ki takon, nek merokok nek endi ya ngono. Nek jedinge TK ya astagfirullah. Dadi Jadi kula binjinge niku nggih rokok maneh kelek. Astagfirullahaladzim lah kok ya langsung nyalur ta aku. Rokok ndelik nek jeding lho kok anakku kok ya melok ya Allah. Lho ngono iki. Maksudnya menapa? Nggih mugi-mugi niatane Mas Agus ingkang sae punika leres ben ya iso dados sababiai anak ingkang saleh. Iso tulung tinulung tenggene tiyang sepahipun. Lho, akhirnya napa dikumpulaken malih mlebet swarganipun Allah sareng intine napa akikah niku mboten gugur senajan to sampun dewasa. Ngaten nggih. Adapun ubur rampen kan biasanya akikah kan plus tasmiyah. Tasmiyah niku maring asma niku. Gitu. Terus nyukur rambut. Nyukur rambut Mas aku sampai boleh-boleh monggo. Ngaten nggih, wong nyukur rambut kok gak oleh. Ngaten nggih. Tapi ora kudu ngono ya ora. Kabeh kuwi sunah. Wis ngoten kemawon nggih. Ngajine nggih ngapunten niki wau kula mulih dugi nembe dugi keng Jawa Tengah gak sinau ora buka napa-napa blas. Ngoten nggih. Wis pokoke niate nderek Kanjeng Nabi. Iki sing paring donga Mahajir mawon nggih. Nah, nggih. Aku bar donga apa ora? Ora ya beda. Pun sing paring donga Pak Ustaz Mahajir monggo. Allah. Enggak. Pun nggih, monggo Mbak Mahajir kula aturaken. Al-Fatihah. Nggih, bagus wae. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala. Amin. Alhamdulillah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Allahumma a'inna ala bika wa syukrika Allahumma inna nas'aluka kalamah al-fikr wa الذي ودرجة في العلم ودرجة في رزقه وضربة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم أوصلنا في سكرة الموت والنجاة من النار والعبادة بالصبر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أخرجنا من الدنيا بالإيمان اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون kemudian pun apa yang dikatakan sampai di Gusti Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Rangkaian acara sampun kalampah. Mugi-mugi
Doyo niatan sae Mas Agus, doyo niatan sae jamaah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pengumuman kagem Jasinta Wastabiqul Khairat Jumat ngajeng tanggal 11 bulan Juli leresanipun Jumat Pon manggen teng dalemipun Pak Irwan Pamuji utawi Pak Nawir. Etanipun Pak Kolik. Ngoten nggih? Mantun ngoten tenggene Pak Sujiono. Wetan. Leripun Pak Waluyo. Mantun nggone Pak Sujiono nggene Pak Warji. Etanine. Ngoten nggih? Alhamdulillah. Semoga-moga sedaya pinaringan sehat walafiat. Saged istiqomah nglampahi rutinitas napa Yasinta. Pun nek sampun asal monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Muga-muga sedekah Mas Agus dadi sababiyahipun tambahipun rezekine. Amin amin. Pun disekecakaken